Dari filmnya Buba wis ngarani buka kawah arane alam kandungan. Pak Siswanto sakniki medar alam kandungan. Lah alam kandungan iku diwiwiti saka alam gantungan utawa angen-angen Pak. Jenengan kali ibu sinten niki Pak? Ibu Utami, Sri Utami. Niku singen dereng enten HP kula nyuwun sewu. Niku kenali kali napa? Wah, survei berarti kali survei. Lek sakniki yakin kali HP nggih Pak Yai nggih, kali HP. Dadi sakniki alam angen-angen niku diwiwiti saka HP nyun sewu untuk anakku Amanda. Sampeyan kenal karo Mas Faiz iki mang liwat HP apa liwat apa? Nyatane teko meruwe teko HP. Terus ya HP kono ndodone fotone liwat motor dhisik ya. Nah, mripate dhisik sing weruh. Bareng ngono disamang lho Mas iki ganteng lho, Mbak iki kok cantik ya. Kenalan lancak panunggalane, mudune nangge angen-angen ya itulah yang dinamakan alam angen-angen utawa alam gantungan. Dadi angen-angene sampean niku tresna wisan. Nandur tresna niku akhire Mas Faiz ya. Mas Faiz ngomong nang tuane, "Pak aku tak rabi ya. Anake sapa, Cuk? Sing kena Cuk nyare rene." Lah tak ya Pak. Betul. Berarti sing ngocak. Anak sapa Jung? Cek kesusu Jung. Lah, tadi ya ring tuan lah. Terus marino kelakon petang-petut kudang-kuding dina iki sampai saiki wis nek arek saiki del dadi bojone. Mau mari nampa sadat kalima kali marino mari dimokke del dadi bojomu. Ora liya sampean ing kono mesti kok duwe anak. Nggih to? Anake sampean iki ya padha karo iki mulang wong tuane sampean. Anak iku nang alam kandungan oleh sesasi. Nek iso jaluk anak iku mung sadurunge golek nang tas kono ndek sepete ndek tas kae. Nek iso sadurunge utawa iki elek le ngomong tapi nek kok diru bener. Malam pertama sampean wis donga belajar nang Pak Yai engko sing macarane. Malam pertama sampean wis njaluk donga. Ya apa kumpul bojoku supaya anakku soleh lawan lihat carane piye takon nang Pak Yai. Terus kono sampean ngandung ngono oleh sak wulan iki nek aku basane tak alusne sampean kangelan nopo. Oleh sesasi punang komo utawa jabang bayimu sing wujud banyu nduk. Ya. Panas. Anake sampean niku sak wulan isih wujude banyu. Terus oleh rong wulan anak sampean ku wis gonto. Ya mek gonto to. Mek gonto. Wungkul. Sing darane dudu getih, daging dudu daging ya kuwi. Kempele rasane sampean. Oleh 3 wulan anak sampean wis wujud menungso utawa jabang bayi. Lah nek njaluk sadurunge 3 wulan. Ning kudu padha tujuane. Dik, aku kepengin di anak barep sing lanang. Mas, aku kepengin di anak barep sing wedok. Terus piye iki? Gusti Allah iki sing nuruti sampean niku lho pripun. Dadi kudu padha. Sadurunge 3 wulan. Kocapa nek wis 3 wulan, bar 3 wulan gayung utawa napaki no alam petang catur ronggo jati utawa alam petang bulan sampean wis ora bisa njaluk wis wujud wong nek lanang ya lanang nek wadon ya wadon. Nah dadi petang bulan wis ora iso lah mula nang Pak Yai mengko sing materane takono dungane njaluk anak sing saleh lawan lihat atur ronggo jati. Anak sampean oleh 5 wulan iku anak sampean wis mangan. Dari sapa Pak Dalang nandur kandungan lah ngono ta. Mesti sampean jawab ngono. Wis mangan lho. Sing dipangan apa sampean iku? Tindak tandukmu. Sing dipanganku tindak tandukmu. Nek tindak tandukmu elek anak sampean yo elek. Makane nek wong Jawa nek bojone meteng sing lanang ora oleh neko-neko. Jane ngono ya bener Pak, ora oleh mateni kodhok mari kancane bener. Lah kodhok kuwi padha mati Gusti kok dipateni sing tanpa guna ora oleh Pak. Lah ngoten ah.
Mboten oleh. Dadi ya apa dipateni nek dikanggokne. Nang ngene ku aturane sampeyan ya kudu sing sopan tidak tanduk. Ya iku sing ditangan karo anak sampeyan. Kaca Candra utawa leh 5 bulan. Banjur kengkono 6 bulan ya, 6 bulan anak sampeyan iku Sat Candra. Oleh 6 bulan anak sampeyan iku meneng lho. Kok meneng to Pak Dalang ya. Nek kono anak sampeyan wis salat. Nindakno salat, salat ngene ta. Iki lek sampean delok di gambar didikan. Ya seperti itu. Jadi salate di kono manekku patrape salat daim. Ora mangan, ora ngombe mari bahasane ora ubah. Tapi nek wong saiki bingung, Pak. Anak nalang kandungan kaupah bingung, Pak nggih. Mergo jaman. Jane nang kono iku poso anak sampean. Kepingine 7 wulan iku kok lek bakal metu diparingi slamet. Anak sampean lho ndonga dhewe. Nek 7 bulan dikersake medal anak sampean ya wis tuwek mergo kono 7 Candra utawa Sabta Kawasa Jati wis kuwasa metu saka Gusti medal pratek wis mo alam padan. Tapi nek kono wong wadon iku cok bingung Mas aku terno USG akhirnya baru lanang wedok disi kersane pangeran lek ngoten Pak nggih jadi delok dhisik ya ora apa-apa niki pun jaman nggih. Lah terus ing kono 7 Candra atau 7 wulan durung dikersake metu karo pangeran. Anak samane mung 8 sasi. Nah, 8 sasi poso maneh Pak. Salat maneh, baim maneh. Dek kono tata-tata kok menawa 9 wulan Candra. Sangang Candra Dasari tegese 9 wulan 10 dina sampean nglairake putra utawa putri ing kono muga diparingi slamet anak sampean donga sak wulan 30 iki netepi wajibe wong poso nek wong Jawa negesake sing 30 dina kudu ditegesake sing petang perkara dadi pandulu pangkrungu panggondo nek mek grup poso-poso tok ora negesne sing petang perkara ya tanpa guna dadi patrape manakung tenanan atine ngoten. Terus marino 9 wulan sampean mesti mbabarake rencang laris. Tiyang sak menten katahe niki boten wajib maringi keselamatan kejaba Gusti. Nek melok donga angsal Pak Yai nggih. Nek melok donga angsal, dongane kabeh pengiringe sampean iki dongane mungane dianakno kaya ngene iki pengiring mlaku iki donga direwangi mikul donga karo sampean. Supaya besok nek kagungan putra, kagungan putri saleh lawan Allahumma amin. Wis Nduk, saiki iki dongane wong tuwa sekarone Pak Siswanto kaliyan Ibu Sri Utami. Ayo Nduk, diwiwiti saka ndi? Kang ngombe dhisik ah. Oh iya. Ayo Nduk iki nang dhuwur tata. Iki wajibe wong lanang ya Nduk, wajibe wong lanang nek rabi kuwi kudu golek guna kaya ning patrap ana Malang Kidul kene. Dadi wong lanang nek wani rabi kudu gelem nyambut gawe. Tampane nduk iki guna kaya anggone Joko Sedono ngupadi sandang kelawan pangan tinampi ombok Sri Sadono sinepena sentong bedaringan aja bajawah nek kudu kertaning Gusti kang obah lan kang owah. Aja pisanjan obah nek kudu kertaning Gusti Allah. Allahumma amin. Iki guna kaya apa to kang dadi isine kacar pucur satu menika dudu sanak dudu kadang dina iki dadi sedulur isine jagung kawak bele kawak gondhe kawak kapas kawak lan arta kawak panuwune marang Gusti kawak beras parine kawak donya branane tegese kawak iku akeh utawa tuwek lah mula wong Jawa dibasake kaya ngene iki muga-muga tuwek parine tuwek donya branane tegese ngoten kata donya branane Allahumma amin. Wis disimpen nok sentong pedaringan tegese disimpen sentong pedaringan kuwi nduk wong wadon kudu duwe pedaringan kang sikang primpen dipasrahne karo wong tuwa tegese njaluk donga pangestu ning wong tuwa Kanjeng Ibu dalah Kanjeng Rama. Aduh kenalon muga-muga kasembatan apa kang dadi kedayamu ya Nduk aku wong tuwa bisane mung ndongake muga-muga Joko Sedono ngani ngopadi sandang kelawan pangan tinampi opo Sri Sadono dadi gampang gancar nggonmu golek sandang kelawan pangan saka kersaning Gusti Allah. Allahumma amin. Iki kacar bujur
nek diomong nelek gandengan iki ya iso Pak. Dudu sanak dudu kakak dadi sedulur bakal nunggal sak kasur nek wis sak kasur terus ngomong. Nah, iki lho Pak iki guyon tok lek iki Pak. Bakal mesti bertempur ya. Terus apa lho? Nah, ini serba degan lho, sakjane ngono iki serba degan. Coba dhisik Pak. Ati nom dipun unjuk. Nah, piye Pak rasane? Wah seger ya Pak, subrapa karo anake ben duwe putra sing saleh lawan salihah. Dadi guna tumanduk nusa lawan bangsa. Berguna bagi manusia, berguna bagi negara, berguna bagi kiwa tengen tegese wong sak RT RW. Seger Ibu nggih. Anake Subyah subrapa karo keluarga. Wedok muga-muga ndang kasempatan ndang duwe anak utawi duwe putri utawi putra. Allahumma amin. Iki selamatane dipiringi. Oh iki. Terus iki Nduk Pak Siswanto, ngapunten ora hafal mati dulur aku ora hafal lek ketemu iki masalah. Ngapunten Pak Siswanto. Wajibe wong anak-anak kuwi wong duwe anak kuwi kudune maringi cadhong pangan miwiti saka bior. Tegese mari lahir kae wis ndang digolekne degan utawa gedang. Lah iku wajibe wong tuwa. Lah saiki gambare rada bukne dipoto ben ketok ngono lho. Nah. Dadi iki wong tuwa ndulang sing pungkasan ya dole Pak Is karo Nduk Amanda. Iki bapak karo ibumu ndulang sing pungkasan. Mau sampean ya wis dulang-dulangan dhewe apa meneh sampean wis rundingan karo bojone ya Nduk ya karo garwane ditulang wong tuwa wis ora dulang maneh wis dewasa wis omah-omah muga kasempatan apa kang dadi gegayuhanmu karo ndonga Pak ditungane anake. Nah wis pinter ya Dik golek pangan dhewe ya meneh nggih wis ditungane. Ayo Ibu karo dulang karo donga pinter golek pangan dhewe meneh ya Le anakku ya Nduk Amanda anakku aja jagakne wong tuwa ya nek wong tuwa engko duwe keluwihan nek ora ya mung titik. Nah ngoten mawon. Penane kula ngomong basane tak alusne sampean kangelan le trimo nggih to kangelan ngeten mawon. Nah mantun niki Bu Pak niki enten sing dewastani kawah. Nah, jumeneng iku ngatet. Ya, ngatet jumeneng. Iki isine guna kaya. Sandang lawan pangan. Pak Siswanto tapi sing rebutan mantene. Sing ngepruk kudu sing banter. Nek gak banter sok-sok kancah. Lah iku ndongane ngene Pak Bu, Pak Sri Utami, Mbak Bu Sri Utami, ora mecah-mecah ora mecah-mecah gendok, mecah pamore anakku, mecah sandang pangane anakku, mekaro dadi pinter golek sandang pangan oleh pangestune Gusti, oleh nugrahane Gusti. Ngoten nggih. Pun kali dibatos kanthi waosan boten mecah-mecah gendok, mecah pamore anakku sekarone, mecah sandang pangane anakku sekarone, pinter golek melik sandang pangan, slamet oleh nugrahane Gusti. Sura dira dayane lebur dening pangastuti kanthi waosan Allahumma sholli ala Muhammad. Dikepro. Nah, ayo bocah golek dhuwit dikepro Bu, ditambahi dikepro Bu. Nah, wis pinter-pinteran golek pangan ing antarane putri karo putra ya. Putrane Pak Siswanto karo putrine Pak Siswanto. Ayo Le, ning kene golek pangan Le, sing ndang sugih. Hati-hati kalah karo sing anu putri. Sing sono apa Nduk? Nah, aja curang ya, aja curang pira. Lah iki wis Nduk, wis bukti ono. Sing lanang pinter nang sempit-sempitane lho. Pokoke mbok gede mek nggo rene lho ketemu. Pinter sing lanang iki. Ayo diitung. Tek lanang sing ngitung sing putri. Nah, nek sing putri sing ngitung mengke kagunge. Sing lanang sing ngitung. Kosok kaline. Piringe, Nduk. Ayo Nduk, piringe, Nduk.
Suarane sing putri. Nanti mes itu emang nanti Mas Denis. Oh ini. Ayo sing ngitung sing putri, ngatekan nduk Manda. Sing dhisik iki. Ya loro-loro nduk. Ngomong enggak? Ini Kak. Ya banter kali. Itu lekor. Telur itu 2 kali 46 miliar. Amin Bu. 46 miliar. Nah. Kamu yuk ambilin kamu yuk. Mana ya? Nana kok jelek nih kasuri. Bangun tidur ada ya. Lah kok separuh pinter sing kakung iki 32. 32 sama 46. Piro? 70. Piro? 78 miliar ke disikseni karo Romo Yai sing arepe masrahne. Iki kekno. Sing kakung dhisik. Aku kepingin ngerti le, duwitmu 346. Tek bojomu 32 miliar kok gua apa to ya aku Kak. Bingung anggone. Kok gua apa? Iki dongane wong tuwa sak ngono kuwi lho. Wong karo sawah. Alhamdulillah. Bener iku ajene tuku omah karo sawah dhisik. Ning nek turah kanggo turah lho, duit sampean niku sakmono, omah sawah turah, go apa? Sing mulya, utamane tuku omah karo sawah nek desa omah karo sawah, terus duit isih akeh. Bingung lho. Lah betul tane. Sing mulya ya Le, tak dudune sing mulya, sok-sok kok iki sok anu kok. Wong iku lek ana tingkat telu, tingkat ora tingkat. Tingkat telu kae sebelahe jajahe kok omahe iki gede, jajahe ngono. Iki rata-rata ngono kuwi. Di sebelahe montori ya. Montori ku ana 5, ki rega 500-an. Di sebelahe beda kancale lho kae ya, kene iki. Nggih napa ki, Pak? Sing dijaluk wong sakmene kae ngono ku ngerti ana ngono kuwi lho. Sepisan. Ping pindho nang nggih yatim piatu. Tegese sing kari dhewe kudune ibadah. Ya. Nek ibadah iku mau wis mlebu ibadah, zaman tidak umroh ya ibadah. Pokok nomor 1 omah karo sawah terus usaha. Betul. Dadi cek entek urip sumbere ana usaha tapi ibadah aja lali. Terus sing putri ngono ya. Sama ya. Sama. Terus iki ana apa jenengan iki abrakan. Iki ana abrakan. Iki aduh apa temen Pak. Orang ngangkat wae berarti tok sak ngono. Ndi? Oh iya lali. Iki nduk iki akeh yatim piatu lho Bu gambarane. Nek iki gak yatim tapi iki gambarane ngerti ana wong sugih mlayu nyedhok rono. Iki kene. Nyedhok yo. Nyedhok rono lho. Ini doa le, tak apa le. Doa le, doa. Doa. Ayo kraono donyamu ae le. Kraono donyamu. Iki gambarane wong urip nang alam donya yo ngene iki lho. Ayo wis ucapan Dok. Allahumma amin. Iki wong sugih ikhlas atine Pak nggih. Mboten namung ikhlas karo unine utawa lambene. Alhamdulillah lho delok tak butuh to iki masuk mek kritik-kritik. Butuh Dok ya.
Wis ya. Terus mari ngono tolong Nduk. Mantene dituntun manten kakung mudhun nang iki tak angkat kabotan sama mudhun wong loro gandengan tangan. Mudhun nang Nduk. Sampeyan milio iki yosane bojomu Nduk kakunge, yosane Kang Mas Pakis. Iki sing kok senengi sing di milio. Iki kanggo sampeyan kabeh, tapi milio sing paling kok senengi sing di iku ben dikegep karo ibu. Olehno nganune Nduk, Ibu. Milih soblukan. Kedopno nggih Mas Denis. Kedopno nggih. Nah, terus ditungkas sing di milih Nduk. Apa kuwi? Iya di sini. Lah, ya pinter lho ya, pinter ya jenenge. Ana soblukane ora ana berase kaya wudu. Nah, wis kemudian Nduk ya, munggah. Kebuka. Sip, Pak. Sip. Nah, aku nang kene. Nah, nek ngene iki ya gak enak iki. Waduh, ya malah kedip. Kene ya Nduk ya. Wong sakmene kabeh pengiring saka pundi Trogorjo iki. Saking Trogorjo niki namung ndongaake. Muga-muga anak Mas Pakis radi nang lok warung kene engko dadi pengusaha sing gedhe iso blukane kanggo masakne karyawane Allahumma amin. Ya ora lali nek wis dilantari karo sedekah iki mau. Sak banjure piye Nduk? Wis terus iki dikekne ya Nduk ya karo biasa Sinoman. Aku mau wasne makune jaluk apa ya Nduk ya? Hah? Oh iya, aku gak jaluk liya-liya. Ngapunten. Kula dalang pangruwatan dadi winginane bingung kados niki, Pak. Kula bingung dadi oleh mbuh iki ate nang Batur karo nang Pujiarjo, gak duwe jagung. Telepon Dek Pujiarjo jare yo gak ono jagung niki kula beto nggih, Pak nggih. Ndi iki gamane batal, Nduk. Ya tak gawone kate nang Pujiarjo takon kono gak ono jagung. Wis iki disedekane karo sing nunggoni ya Nduk ya. Heeh, wis. Ayo di Sinoman, tolong Sinoman. Ayo Pak. Lho iki tak dekene apa menang buri? Ya. Kameraku jadi dobro. Sing tak jupuk tak syutinge. Waduh Kak. Kalau di syuting sekalian iki aku iki. Tenan rame aku tanya syuting iki. Lah gitu. Ayo wis dak ditekne. Iki sedekahe wong sugih iki. Oh, sedekahe wong sugih. Nah. Lah ya wis monggo. Sing dereng angsal jenengan ngomong teng kula Bu nggih. Sinten iki dereng angsal? Pun sampeyan ngomong sing dereng angsal sinten iki? Jenengan apa niki jenengan betok. Pun ikhlas iki sampeyan gawa. Wis kenang mburi kono iki. Wis kanggo iki padus. Tak fokus. Jek. Ayo. Nanti Sinoman ya Pak, pun betul Pak, kerjane rada anu longgar Pak, nggih, jenengan betul. Oke, ini lah ya Mas. Ya lek gedange wis kan sing gawa digawa ya repot. Wis sampean jenengan mriko. Kula tak mringkuk. Engko kedaten tak tutupi sik sing lupa iki ya. Nggih Bapak Ibu, donga mangke derek wonten lum tinampi prane kula menika dalang kang betul mampir ngati cara buka. Kok menawi wonten kekurangan utawi kekeliruan kula nyuwun agung pangsama Pak Bu nggih. Amargi kula menika namung titah lumrah jenengan keselungguh ngenteni kesuwen ngapunten ingkang agung usana kanthi sesati Jaya Wijayanti tepat jaya kang maku pakati utama jero-jero daningrat lebet dening pangestu bila taufiq barjaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis katena.